Menungsa apa kowe? Ya ora cah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae. Rasa do mundur. Atereng. Ha iya. Petro ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Tukang apa Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cakok nylekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa ngerti? Ya wis alon-alon yo. Heeh. Nimaya Wisnu Pratinta Bisangken Nimaya Wisnu Pratinta Weh lah tenan pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa monggo aku mengijen blas ora ana kancane Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petro ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Nggo ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000. Sedina paling ora 15 e. Nek nganti aku ora tak waneni, Semar nganti nyembane ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tau nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tataane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali ya kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak naik tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Wah iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora cah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae. Rasa do mundur. Atereng. Ha iya. Petro ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Gloreng wis sing kleper ka lho. Dewa ki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amedhe engko tekan kene dintane kene wae. Heeh. Adepane rek. Wah. Nututi lamun katututan
lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelari rawang oh sapa iki Kitra? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok terus. Ah iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong Waspadakna, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasina Indra kae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Kowe disediakake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ndek rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat po. Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu kowe. Aku ya deg-degan reng suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to, Rek. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cakok nyelek kutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah, kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara peleme kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki, aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramakane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas? Ngethok jenggotmu kowe. Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi ombong ae sama. Anduk kowe tekan ngene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem mertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ra mung ngigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyelok aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anake le kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu karo bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyelok bapakku ki Pakde nyelok aku kamas. Ora kok cengengesan kaya ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Barang ora payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Panggo, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Ya. Wono. Modare.
wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati ya. Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Apa ro? Cangkeme ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene Mas. Yo. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Iki percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Asem dewane ampuh. Heeh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Iki tak gunyer mari kok. Iya. Rasa semelang. Aku anggere menjoto sithik ngono, tak gunyer mesti kimpes kok, Truk. Oh. Wis kulino aku. Apa? Heeh. Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Heeh. Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arah ndas. Usuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Heeh. Heeh. Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Oh, aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ring kurang sekilan ta, Tru? Heeh. Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi le disembah sik, mulai ngantem aja nggon sirah, aja nggon dada, ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene ngono? Heeh. Nyembah sik, ngantem kene. Heeh. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Wajane.
mati ora iso ora kena. Ayo entekno tenagamu iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Bong, ingat, oke. Modar, wah, sukses, sukses. Wah, modar, ayo, wah. Mati aku. Kakang Bathara Indra kena apa? Wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kayang ibu. Waduh. Mbaya diwenehi apa ta apa minyak apa? Menumek apa piye? Kae gek menungso apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ngati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparep ora minggat saka arep aku. Kelakon lho, sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brama ora gladran aja dungkang apa. Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brama, Bathara Brama. Dewane geni? Heeh. Bathara Brama. Wajan. Muja geni gedhe banget kaya aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi ridane Bathara Brama iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus? Terus sampike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Isruh-isruhi pikiran. Pokene bubar wae nonton streaming. Ya ora ngono terus karang ya. Wong ki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Genine mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Ya iya ya iwake do mati kuwi. Heeh. Waduh, senane sing duwe, Tru. Ah wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah, sing penting kowe slamet. Sing penting slamet. Oke, ndanteno.
Rama genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Modal ora. Adake aku cah cerdas iki. Nek nganti Bathara Brama liwat kono, apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlempet rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Kene wedi. Kulo ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brama arep tok kapake. Apake ya terus kaya kalah. Ampuh, ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku wis males nutuki sakrar. Jeli aku. Angko jelek. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem aku tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brama. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Wah, ya mati dene. Cenanangan. Apa ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki, Mas. Kene tak ratake kene. Ayo contohno ndasmu. Angus Suraprata, saya merata kene. Wedan apa? Ayo kowe. Kan model piye kowe? Wah. Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo kowe yen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe le nopange ndakmu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan iki. Wah! Maning jajalanan Panakawan murang tata wani gawe geger putraning Sun para Jawata. Bagong Petruk Garing ora ngulungake bapakmu, ora menehake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru. Apa ingkang katon Cestri Sula kelakon ngobar dusun pring ngapus dina iki. Sabar Gong, sabar Gong. Colke, aku nek wis ngamuk ngene wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gong, sabar. Colke, iki grem ngecolke ora kowe, ha? Manungsa tenan. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu.
Cucu ngono. Aku ora apa-apa kok. Nek sadurunge kowe nutuki aku tak kandhani ya wer. Ngapa e? Kowe ngerti ora sing digawa? Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu kowe. Kowe tak omongi ya kok kae Cis Trisula. Ngene es, Cis. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tandani Cis kok karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan. Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok delik. Anak-anak mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning delik matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar ki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kaisane mung ngomong nek kon temandang. Kowe Gusike. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ambok njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa si es. Cis. Cis kok si es. Bathara Guru gawa si Cis karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Kowe nggo linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Kok sik dirungokke sik ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwah saka kowe. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru kuwi sapa? Guru kuwi sesembahaning para titah. Nek nganti guru nggawa Cis Trisula, tandang ngono dhewe. Ya Mir ya. Mbok. Nesu. Si Maria. Aduh. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kaya sing brana ora. Woi. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Le lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Cis Trisula. Pak. Penyakit. Gugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo Cis Trisula iki. Anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda to karo kowe.
Asemi. Ngisen-ngisen aku pas senengane ngono kuwi. Ngisen-ngisen piye? Aku wis ngomong dipresani penonton akeh banget. Syukur. Cestri Sula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo mundur. Heeh. Mendek temancep. Ha iya. Engke Semar Mudar. Oh. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati, kowe ora karo gareng entuk lemah. Oh. Cah edan ora. Ha ta? Ota-ota. Ndere. Tro. Kok sikik lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Iya wis. Aku jane wis males dadi anak-anake Semari wis males. Cetil, pretung. Wis ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubiar kene, Pak. Wah iya. Wah, ta Truk, sembrono ta? Iya. Waduh. Aja to kok ngene. Kok sak penake dhewe tekan kene kaya ngopo? Kok nyangking Cestri Sular nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni. Karo wong kok ngene kok tok ladeni. Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ra digodari ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkol sikilku kok. Sing darani gondeli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Pak, piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro, gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak, kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mle bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, pepes ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat to. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sungan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula Nabi adik kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong, ayah meninggal. Terus gareng Gong, Kang Mas Sirna. Gong, Petruk mati. Ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Terus bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe Gareng omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa?
Bojomu tak jawane ya. Ya wis ben kana ora. Bojoku sisan gong, "Mole mlaku wae ndek wae." Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lho kok ke sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Ayo, ayo. Ah monggo, pukulun, monggo pukulun.